ya Mas, nanti habis ini ya tari badut lagi dulu ya. Nanti habis ini, maaf ya, nanti habis ini bisa lanjut.
ngendangi wong tua sing bener. Aja nganggo itir-itir bae kaya piye? Itir-itir. Sing bener oleh ngendangi ya. Ya meneh brongos kok ya entong. Aja itir-itir bae kau deblak kaya kowe. Wong ngendang ya. Mbok ora ngerti. Ki kan sing menari. Angger wong ngibing ngentut kendang. Ya ngetut kendang ya. Munane nyong manut kowe. Kowe manut nyong ya. Wong ngibing kan pasangane karo kendang, jodone kendang ya. Sing bener ya. Mongko disit. Orang. Terus baik. Jogete. Ya mulan ajak kene ya. Ya, ya sing temenan ya. Si Banyumasan jangkep ya. Iya. Ya Allah. Ki ya wong. Ya duh, ki wong kabeh ki. Ya Allah. Dening aja tetep anakan ngapa kowe? Ya Allah. Kok ya wong. Aja temen anakan ngapa ya? Karo kowe nyong karo sing cilik kok seneng ya. Nglatih ya. Anggere sing cilik kan delok karo dadi indil-indil ya. Wis gede ya ondol-ondol ya. Cilik titik-titik ya. Wis gede. Nih, kok ngertian banget ya. Nis, ya klinik Nis. Denis ya. Laden itu apa lah ya? Denit ki aja Denis. Donat ya kena. Sing bakung kene ngucapna karo sing kagungan dalam. Ya, kowe ngucapna ndongakna karo pengantene. Kepriye cara kowe gelem ndongakna? Iki brul-brul sepakul, brah-brah setampah. Siki pengantene ndongane dengkul, ngesuk setahun maning ngemban bocah. Dongak. Iya. Beda karo dongane Rika. Ngedong Rika lah ngedong-dong manga. Baju sorry ya. Ya kesepuan deh yang kuwi siang dak kuwi dadi sorry. Iya. Iya. Brul-brul. Sepakul. Brak-brak. Setampah. Siki pengantene dongane dengkul. Ngesuk setahun maning ngemban bocah. Ngasuk setahun maning ngemban bocah. Ya. Nyong kapan? Ya Allah, kok kepengin? Ya jigiri-giri sekolah ndek pinter ya. Ya maning dong kena maning karo pengantene jajal. Priwe? Ana tembange. Paling seneng dadi penganten anyar. Ndongakaken tamune kun cepet bubar. Wayah asar padang mlebu kamar. Padani niki para sing anyar. Barang apa kue? Nyong nembange urung rampung ramane. Kok tau dadi pengantin anyar apa urung? Kasih numpuk nang meja apa kejenengane? Lha kado, itu kacang itu kan kacang. Numpuk meja ketemu-temu kado. Oh kado, amplop ya? Iya. Iya. Buka kado nganti tekan jam 7. Cakep. Pengantin lanang kesel durung turu. Cakep. Pengantin madon adik mateni lampu. Cakep. Pengantin lanang madon terus pada Bungkuk. bungkuk.
Ya Allah. Tetembungane Apa? tuku Jipang maring Karang Lewas. Cakep. Masyarakat Sampang semoga diparingi seger waras. Ya cakemane kan ndonga Cakep. karo masyarakat. Wong masyarakat kan sing apa seneng karo budayane dhewek. Pokoke ora ana sing dia apa desa dia sing nanggep lengger mung Sampang tok mulane ke sawah nang Sampang. Iki Banjarnegara lengger ilang. Mulane ya Bapak Maimin ya. Bapak Maimin moga sehat waras selamat, panjang umur, panjang suswa, mau kembangan nutuk koti momong putu wayahipun sing sehat waras rezekine barakah. Ki sing senengane Bapak Maimin nguri-uri budaya karo ngurip-urip ya. Iya. Wis nanggep ping pira jajal nang kene latar kiye. Iya. Pindo. Ya, ayo Iya. joget jak dingin ju, dentongna aja udut Delang petak telang tung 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 delang dung tang tak dendang nok tring tring nok telang taut. Ya Banyumas asli ketipungan ya. Ting ting nok telang taut. Ini ki jedik tengah ki besutan ting ting nok telang taut. Kok besutan tayang ya ting ting nok taut. Apa kok ngerti kayak gue, Dek? Lang so jadi ngerti meneng Oh, bae. gue ya. Biyunge ngerti nganger biyunge. Tak latihan nih, latihan ya. Tayang Jud. Jud. Tayang ya. Kondektur klambine lorek gawe kupat janure tua kula matur para sederek konten lepat nyuwun ngapura Ora tau
iki kena nggo syarat ya, Am. Mulane nanggap lengger kowe angger ora jero angger badutan kudu lengger. Angger